Silakan bagi keluarga besar hajat, ahli waris Bapak Ibu hajat. Selamat siang kakek Pak Eko yang punya Polsek Banjarharjo. Mik vokal Mas Wardi, mik vokal Mas Wardi. Cek cek. Hatur nuhun Bu Hajat, hatur nuhun. Jalan-jalan ke kota Pangaris, lihat gedung ya berbaris-baris. Iya dengan Saya suka sama yang berkumis, orangnya ganteng, serba romantis. wah ya. Semonggo kangge keluarga besar hajat. Keluarga besar hajat mangga yang memberikan ucapan selamat. Singin dia ya. Pantas di sawah si pengantin manis meseme karo somane gawe bunga sing dadi lawanan Sing dari lanang, sumbinge tambang sumpingnya kembang, Kembang Wijaya, kembang wijaya. sing dadi wadon
pipit bae sayang. Mama Edapa, kesuwun Mama Edapa. Ibu hajat sapa arane. Ya durung kenal. Ya kenalan dong sayang, yang punya Dinda Rias. Monggo kangge keluarga besar Hajat yang punya Dinda Rias. Terlalu demen kulani sampeyan, kuwayang teman lamun putus ning dalan. Kula pengen kelakon, kula pengen ketunggon, najan dadi sing enom. Senajan weruh tangis duwe labu, ati sun rindu rasa beli bisa lagi. Angin dadi sijine, angin yen tenanane masih kelingan bae.
dadi sing enom terlalu demen kulani sampeyan. Woi, la. Sampeyan kenapa matai abang teman mas? Sepasang katone bebas pisan ora ake pikiran Orang ada utang kemangan dadak loro di tong sampah. tapi orang ilok padu iku pertanda walau pada senange sing penting uripe Apa Cino? bakal dan bahagia. Mudah-mudahan. Senang rasa kesirian manuk darah sepasang. Senau kayak kawinnya karo manuk. Apa? Kawinnya karo manuk. Manuk apa dingin? Manuk gara orang. Manuk gereja be apa ribe? Ya ora apa-apa. Sing penting setia. Ya jare pengen kayak manuk bahagia. Hatur nuhun Bapak. Lamun kula oli jodoh Orang Bapak Cino. manuk darah kanggo contoh rumah tangga siji syarat Pengen merubah. sampean kurang Oh, ning salahane lanang dugal wadone kudu ninggal alah. lanang ngombangi wong wadone kudu ngerti ora bakal ngomoni asal sabar lan tawakal. Alhamdulillah.